Ono apa Mir? Awan-awan kok mrene? Kate utang duwe ah? Wih, sudan terus mami iki. Tapi nek oleh yo, gak apa-apa sih nyilih 100. Wis bedek aku. Aku mrene iki ono maksud dan tujuan khusus. Alah, modelmu ate maksud dan tujuan khusus. Ngene lho Mi, aku mangkan blonjo nang Cak Mul. Terus utang nang Cak Mul. Sakjane ya pengen utang, tapi gengsi. Lah, lapo gengsi? Kon pancen kere. Loh, malah bahas utang. Aku iki kate bahas liyane kok. Lah, kate bahas apa? Ngene lho Mi, wong-wong kampung iku bergosip. Gosip apa? Gosipe anak sampean karo anak Pak RT goncengan mangisu. Walah, iya. Berarti bener Mi. Pancen bener. Ngene lho, arek-arek iku mang bengi resmi pacaran. Yo lagi iki goncengan budal nang kampus bareng. Tapi sadurunge budal mang wis tak wanti-wanti. Ojo sampe nyabuk karo ceklan tangan. Tapi iki dadi gosip sak kampung lho Mi. Iya sih, aku mang yo mikire ngono. Iki sok dadi gosip. Lah iya Mi, aku ngene boleh sedih nek dadi rasan-rasan. Sampean lho wis tak anggap mbakku dhewe. Firda ya wis tak anggap adikku dhewe. Ya iya, kon anggap dulur. Soalnya nek kon gak ada duit, mlayune mrene. Hehehe. Ya wis, engko tak omongane arek-arekku. Aku ya isin nek dadi rasan-rasan.